Kami aturkan terima kasih kepada Ibu Cari dan juga Mas Nur Hakim perwakilan dari tim Mbak Ika. Dimohon untuk duduk kembali. Bapak Ibu Sanggyo Prolegah pada Sutrisno Buyudoyo saat menanti ceroluk tinampi setunggaling tokoh wayang nojih Raden Wisageni pinongko pratondo ati jero pasugatan ringgit pasusal dalu menika kawiwitan dan semoga ati jero dalu menika kita pungkasi sesarengan kanthi waosan hamdalah sesarengan kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang dherekaken lumadi ing ati jara purwa madya wusana tentu karena bapak ingkang boten pranani nyadon tetuga nyuwun lumanturing sih samudra pangasami ing wasana agaturaken sugeng mirsani giren pasugatan ringgit wasucal sedalu atas kanthi lampahan Wisanggeni lair ingkang kabeber dene dalang Ki Ngatijan Praito Adi Girinyono sedang sari Bekasih Kulon Progo. Ugi katuraken agunging pamatur nuwun dumateng sedaya donatur ingkang sampun biyantu lumampahing adicara dalu menika. Nun inggih panjenengan Ibu Paidem, lajeng Ibu Haja Suharjo, Ibu Haja Suharjo leres, Ibu Saginem RT 56, Ibu Supriyati RT 56, Bapak Ngati Kedunggalih, Bapak Jiman Kembang, ugi juga semua vendor yang mendukung acara pada malam hari ini, seluruh warga RT 57 Termulu, ugi widodo suting katuraken agunging pamatur nuwun. Ing wasana sugeng hamirsani dumugi budhuling cariyos Wisanggeni lair.
Nalendra ingkang rasa ngandika jika wonten lenggah kang siniwaka wilahing Aweknomastu Purnama Sidhem Aweknomat sirat mrinjang jagat karana siran tandha kawisesaning busana sono sinawung langen Wirapesta maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katurute turat mrinjang labdeng paradya Winursita ngupama praming niskara karana giya tumbyeng jaman Purwa. Winisuda traingkang dina madama pinardita ming lalata mangkya tekad wasananing Gupita. Tanwun renggeng perlambang kang matumpa-tumpuk marmo manggung panggeng panggunggung amur wengkata adheng negari pundi ingkang kinarya murcita ing kawis mangke senadyan ta sak jagat rat pramudita ingkang sinangga pertiwi kasungsungan ing akasa sokata singkang sami hanggana raras adi-adining garba Gupita ya mung negara Ndwarawati ya negara Ndwaraka ingkang pantes kinarya sambet pambukaning carita dasar negari ingkang panjang punjung pasir wakil kemaripah loh jinawe Karta lan Raharja winasanan panjang punjung nyata negara Ndwarawati jembar jajahane luhur kawibawane dawa kocapane kencar-kencar memanone yen to winastanan pasir ukir tata rengganing negari Ndwarawati datan tebih saking samudra laya kinapeting harga ageng ngiringken pasabinan pategalan saha hanganaken Banjaran Agung
kathah para dagang layar saking Patmanca Negari siang pantara ratri sami lumindur datan ana pedhotik wis kalukata yen negara Ndwarawati ing Seping Durjana pramila datan samya amenggalaken dhateng pringgo bayaning margi kathah para kawula dasih dedak mrang karang padheseran ingkang samya sumundhuk wonten ing saklebeting kita goro negari Ndwarawati sekawitna samya nandhang papa cintraka sawetawis sumundhuk wonten ing wewengkoning sak kitha goro Ndwar katon samya ayem tata titi tentrem kasunyatan negara Ndwarawati saged winastanan siti ingkang katumpangan warih ewoning tetaneman pala gumandul pala rumambat para kasimpar para kapendhem tuwin sagunging tetaneman tetedan katon ijo riuk-riuk ndadosaken sengsem ingkang samya hanyandra wis kondhanging kaloka yen to Ndwarawati murah prasta klawan boga ewoning para kawula dasih dene Camanahira tetelo raja kaya raja darbeing para kawula Uda Maesa Lembu Kambangan Soho sawening ingah-ingahan yen siang sami wonten pateban yen dalu sami wangsul dhateng kandhang kadhangira dewi-dewi datan wonten ingkang cicir sak juga nalika semanten Sri Naranata Prabu Bathara Kresna sampun badhe angawontenaken paseban agung tetelo payung agung ingkang sampun minggah dhateng Sitinggil Binatirata elong ing para kawula ingkang seba kada ayo enggal padha ngangsek jejeg anggone padha seba yo ayo ngangsek aja nganti mengko kadaluwarsa anggone padha amiraken dhateng sabdaning Sinata yo ngangsek yo ngangsek para ingkang samya sibuk wis katon ngrempit jroning sewaka
Sri tinoning pasewakan sono maneka warna sipe puspitong hujono miang kandheng kang sarwa rukma renggeng maneh Narata ono prabanyasu mirat kenyaring teh jaliwaran ler kilat saring dadet wimbo kegondo mrek minge saparana mangambar ko ngas iwang suksma mangadilnu hong buwana langgeng samangkota Kakang Patih Udawa bagya saksuwanira ana ing abiyantaraning ingsun apa padha winengkuing karaharjan Kakang Patih Udawa kula nun Kanjeng Dewaji awit saking pangestunipun Kanjeng Dewaji biswan kula widodha niring sambikala amung sembenging pangabekti ingkang abdi mugi kunjuk wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Bathara Kresna ingsun tarima muga-muga astutine ingsun genti sira tampa gurawalan pamundi kawula sinuwun mugi andadosaken jimat paripih sawusnya sowan sawetara kadiparan kahananing Praja Ndawrati Kakang Patih Udawa nuwun inggih Kanjeng Dewaji
Engetipun ingkang abdi kepatihan mboten ngemungaken palapuran para kawula saha Narapraja. Semantena ingkang abdi ugi njajah desa Milangkori. Njalak paningal ing angkah kula badhe pamangertosi kawontenipun para kawula nyatanipun Kanjeng Diwaji. Sedaya samya ayem-ayem tata titi tentrem. Duh Kakang Udawa, senajan mung sak klimah aturira ndadekake bombonging atining sun. Sak mangsa-mangsa wis budal paseban ing titiwanci iki mung astutiku wae lumaratna marang para kawula ningsun Kakang Didi. Mboten badhe kesupen kula badhe ngestaken dawuh dalem Kanjeng Dewaji. Yai Arya Setyaki, senajan sliramu padha winengku ing Karaharjan ana Kanjeng Koko Prabu, awit pangestu dalem Kanjeng Koko Prabu isuan kula widodon ing sami kula sungkem kula kunjuk Koko Prabu Ondok-don ing sumtari mokak Yai Arya Setyaki. Apa meneh sliramu kadiparan para tamtamaning ayuda rene sliramu minangka bebetenging praja Dwarawati Duriyi. Saupami wonten parang para saking Patmanca Negari ingkang niat badhe mbobol baluwartining praja mboten badhe ngecok ngepok dhateng kunca dalem Kanjeng Koko Prabu cekap ingkang ingkang rayi dalah para prajurit tamtaning ayuda ing praja Dwarawati. Tak keparengake lenggah ingkang priyga nun sampun kirang prayogi pisuan kula Ondok-don. Semangka tonggil Kacanegara paring dawuh Kanjeng Prabu Bathara Kresna. Ingsun pirsani sawanira semangka pengawak brojo tetela datan kober ngusap riwe kang tumetes dodot ingkang kumlewer. Sadurunge apa kanthi winengku Karaharjan putraku nggih Kacanegara Ondok-don Kanjeng Prabu pangestunipun Kanjeng Prabu anggen kula sowan boten wonten alangan setunggal menapa amung sungkeming pangabekti kula sayogi kunjuk. Pangabektine ingsun tampa ora luwih pujastutui. Sawise lenggah sowan sawetara datan ingsun timbali sliramu sowan ing praja Dwarawati apa mung karana karepmu pribadi apa dinuta wakmu apa Kanjeng rawamu dalah para sinuwun-sinuwun ing praja Ngendraprasna nggih. Sowan kula sadremi kula dipun utus Kanjeng Paman Janaka rehne titiwanci menika sampun sawetawis Ibu Dersanala anggenipun ngandhut sampun udakara meh 7 candra
kersanipun Paman Janaka badhe nglempakaken para pepunden, para pinisepuh kinarya hamengeti dhateng 7 wulanipun Bibi Dresanala. Pramila sowan kula mboten sanes ngaturi Kanjeng Prabu Bathara Kresna kinen rawuh wonten ing kasatriyan Madukara minggah dhateng ing Praja Ngamarta. Leng ramian ingkang driya lir candra katawangan sumuing tias katuridan limut kabiyataning rucit rem driya manawung dadi lega rasaning tias ingsun yen to diajeng Dresanala wis antuk 7 candra anggone Hanggarbini. Yo aku jejering pengayuman Praja Ngamarta ora bakal mengko-mengko meneh ingsun arsa tedhak mring kraton Ngamarta. Sidhem jroning pasekaken tanana ingkang sabawa kapraban Sang Nalendra Tama mangu-mangu kanengan lir kuku sing tupa cipta ben budi bandul raras andya teka mangkono dereng sampan kene samya wedhar sabda agung kekalih tri pandulat dereng kaweca tri telu pandulat kedheping netra upama kecoh dereng manjing bantara kesuru gegering yawi wonten caraka ingkang arsa sibuk kaya rawuh Prabu Baladewa ning Praja Ndorati Pindawarni.
ya lumengser rawanya sang Naranata alon tata lenggahira Junang sang Hyama ngarsa Om Tanana kang kuciwa raras Iwang suksma mangadili nuwih menika Koko Prabu datan paring uninga rawuh wonten ing Praja Ndwarawati. Sak rawuhira ngaturi sakasugengan jagat dewa Istungkara Manik Raja Dewa Kaya Yayi Kresna. Awit saka pangestumu rawuhku ning Ndwarawati datan ana alangan sawijapa. Aku kadang werda astutiku tampanana nurinjih Koko Prabu kula tampi sasampunipun lenggah sawetawis ndadosaken kejoting manah kula Koko Prabu dene Koko Prabu rawuh wonten Praja Ndwarawati tanpa paring taliwara rumiyin Yayi Prabu awit saka panasing atiku merga aku ngerti kahananing negara Mandura ing titiwanci iki negara Mandura lagi ketaman pagebluk esuk loro sore tumengkeng tiwas sore loro esuk wis dadi layatan. Lah ing kaya ngono Kyai aku nyuwun leganing penggali Yayi Prabu yen aku pirsa yen Yayi Prabu kagungan sing asmane Kembang Wijaya Kesuma. Titiwanci tak suwun ngampil. Sakwise mengko bisa kanggo usadaning para kawula wis kabeh padha nemohi waluya temeng jati. Jati temeng waluya tak kondurake. Ora suwe-suwe. Duh Koko Prabu. Ing titiwanci menika kula sampun boten gadah Kembang Wijaya Kesuma. Lho. Agi krungu pisan iki nek Kresna nganti ora kagungan Kembang Wijaya Kesuma. Kula taosan uninga dumateng Koko Prabu. Yen to Sekar Wijaya Kesuma menika kagunganipun kawula sak negari Ndwarawati. Menawi Koko Prabu badhe pirsa sakmenika pusaka Sekar Wijaya Kesuma sampun kula pasrahaken dhateng Harya Setyaki. Nah, saiki tak aku nyuwun tulung karo Yayi Kresna. Di
suwunke ngampil karo Secaki. Rehne menika sampun wonten tiyangipun Koko Prabu. Saiki ana apa Secaki? Iya menika iku wonten pengkeran. Oh, nganti ra ngerti yen ana Secaki. Secaki. Kula Koko Prabu. Wis suwe anggonmu sowan ning Ndwarawati. Iya sampun sawetawis. Lah iki apik-apikan aten. Kowe wis ngerti dhewe ngendikaku kelawan Yayi Kresna. Mula titiwan jimki tak sile kembang wijaya kesemu. Nuni nggih Koko Prabu. Rehne kula menika badhe taruh dumateng para wikaryaning praja. Koko Prabu kula aturi nengga wonten ing Blabar Kawat. Semangke sak sampunipun kula nyuwun paiguh dumateng para nara praja sanesipun, kula tumuju mrepeki dhateng Koko Prabu. Yen kaya mengkono Yai Prabu, karepe Yayi Setyaki titimong saiki aku supaya nunggu ing alun-alun. Mula titiwan iki ora kesuwen aku ndang pamit nunggu pekabaran sing dingendikake Yayi Setyaki. Nuwun inggih Koko Prabu. Kula namung nderekaken sugeng tidak ya pamit ya. Setyaki, kula Kanjeng Koko Prabu, ingsun nedha nrima kelawan lekasmu. Dadi sliramu wis tanggap apa sing dadi kersaning ingsun. Nuwun inggih Koko Prabu, mongso atase Prabu Baladewa kok ora pirsa karo Arya Setyaki. Dah dadi mongso lajeng kersanipun Koko Prabu iki aja kongsi kelayatan. Koko Prabu enggal petukno. Nyatane tak paringi pirsa yen iki Koko Prabu Baladewa iku Koko Prabu Baladewa kang Pindhawarni. Nggih, Kartanegara kula Kanjeng Mbah. Rewang-rewang ana. Pamanmu Arya Setyaki. Sausing pasuwanan ingsun enggal-enggal bakal tedhak mring Praja Ngamarta. Dawuhku kelawan Kakang Patih Udawa Bodolnya kang padha marasawon nun ngestokaken dawuh utuk. Wis purna pangandika Nira Sri Naranata Prabu Bathara Kresna angranggoni sabda Pendhita Ratu. Sabdaning Pendhita Datan Wolawali, yen sabdaning nata senajan mung sak klimah rata sak negari. Jelek mandhap saking Dampar Gading kadherekaken para bedhaya wiyata ingkang samya
Angasta upacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling. Harda walita kacumas. Sinawang saking Mandra pinangka kadya pinanteng ing binayang bayang kawuryan.
Anjasmara Arimami Wah kaget aku